Halo, Cuk. Loh, halo Cuk. Kapan metu kon? Taek lele. Sik mau jam 7 aku metu ke penjara. Kayak kok ndak tahu mlebu penjara lele. Mlebu penjara ndi kon? Lapas Jemberi. Kok ndak lapas sendiri? Lapas Surabaya lele. Lah kon koni, lapas sendiri. Aku lapas Malang gini, cetek-cetek ae. Aku lapas Lumajang saya, Bro. Kon pet. Wih, iki potongan kok guru iki. Dek ndi yo nih? Iki wingi ndek lapas Pasuruan wingi aku. Kena berang tahun kon. Kena 2 tahun aku, Bro, ngedu PT. Iki ono sisuwian teko aku. Apa aku mek 3 tahun wongan? Kena pasal 351 penganiayaan. Iki ono sing suwean. Berang tahun kon? Kena 4 tahun aku. Gara-gara nepel manuk. Ono sapa? Manuke tanggoku. Lah kok iso? Iya, tanggoku kan tentara. Wong iku medhit. Aku pegel wong pasarungan. Ketok ampli-ampli tak tepel manuke. Yo goblok kon berarti kon. Tentara ditepil. Ya apa maneh wong medhit. Iki ono sing suwean meneh. Lha kok awake seger ngene sampean. Yo jok ngono rek. Aku iki lho mek 5 tahun. Gara-gara kasus apa winyo? Apa iku? Nyopet. Lah wis seru ngono kok. Nyopet kok 5 tahun. Nyopet apa 5 tahun? Ojo rame-rame, aku nyopet boje wong. Wo, pelakon. Oh, taek. Se. Lah kon piro? 7 bulan. 7 tahun. Apa? 7 tahun. Kasus opo kon le? Tak gawe helm. Hah? Tak gawe helm 7 tahun. Ngono iku cuk tanganmu. 7 tahun tak gawe helm. Aku ngobrol konter iku ono TV. Aku lali nang helm. Oh, maling. Gaso.